Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'a wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi alladzina nalu was-sa'adatal haqiqiyyata fid dunya wal uqba. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad abdika wa nabiyyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima biqadri 'azamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten kanugrahan peparing nikmat saking ngersanipun Allah Subhanahu wa taala sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh ngempal wonten ing majelis menika. Mugi-mugi akan kita sami sesarengan dari akan pengawasan menika saestu-estu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi akan kita sami ngaos saged nampi ilmu ingkang manfaat fid dunya wal akhirah. Kula saking menika saderengipun kita nglajengaken pengaosan langkung rumiyin monggo kita sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'a ya dzal jalali wal ikram. Rabbi zidni ilma wa wasi' fiyya rizqi wa barik li fima razaqtani waj'alni mahbuban fi qulubi ibadika wa azizan fi uyunihim waj'alni wajihan fid dunya wal akhirah wa minal muqarrabin ya katsiran nawali ya hasanal fi'ali ya qa'iman bila zawali ya mubdi'an bila misali falakal hamdu wal minnatu wasyarafu ala kulli hal. Ahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman 100 baris kaping 6 saking ngandhap. Nggih. Ma sahibaka. Wonten ing kitab tulisan sanes mboten ma sahibaka tapi la tashab. La tashab. Ma sahibaka ora ngancani. Ora dadi kanca sing sejati ka ing sira. Sapa ilaman kejaba wong. Sahiba kang ngancani sapa man ka ing sira. Wa huwa hale utawi man. Bi'aibika kelawan cacat sira. Iku alimun ngerti tenan. Wong niku lek kanca kok kanca sejati. Niku senajan ngerti tenan kancane duwe cacat. Niku mboten pisah.
tetep dadi kanca. Nek umume wong roh nek sing dikancani niku cacat terus menghindar. Malah gak sida dadi kanca. Nah, kanca sing sejati mboten ngoten. Kanca sing tenan-tenan kanca niku ngerti duwe cacat, tetep ngancani. Malah berusaha supaya cacate kanca niku ilang. Ora kok terus menghindari mau ngancani mboten, tapi tetep ngancani. Usaha ngatur ya amri cacate kancane niku ilang. Walaisa lan ora ana apa zalika mengkono-mengkono ngancani sing sejati. Illa maulaka kejaba iku bendara sira al karimakan maha mulya. Nek Gusti Allah niku jan ngertos jenengan cacat niku ngertos. Jenengan elek ngoten niku Gusti Allah pirsa wong pancen sing damel jenengan nggih ngrika. Malah sakjane menungso niku kalih malaikat pun dipaidu. Tukang rusak nih, tukang mateni. Tapi wong Gusti Allah sing mulyane menungso. Akhirnya kemuliaan niku diparingi menungso. Karena seneng tresna teng menungso, panggah ngancane menungso, potensi-potensi kesaenan niku diparingi teng menungso. Kewenang dadi khalifah diparingna teng menungso. Niku sing saged ngoten niku namung bendara namung pangeran. Nek liyane niku lah nggih koyo sing diomone sing sak derenge niki. Wong sing mulyakno asira, mulyakne sampeyan. Niku sakjane mboten mulyakno sampeyan, tapi mulyakno barang sing disenengi, sing nemplek teng sampeyan. Niku sakjane ngoten. Saman seneng bojo, niku mboten seneng bojo sampeyan. Tapi nyenengi apa sing enek teng bojo sampeyan niku sing cocok karo sampeyan. Kok upama perkara sing cocok karo sampean niku mboten enten, lan wis ora enek pengarep-arep iso ngrasakno napa sing cocok kalih sing sampean senengi, bisane terus pegatan. Wong sing disenengi niku lek setia terus manut. Nek wong lanang ya sing disenengi wong lanang sing gati karo wedok. Beneh. Teges. Lah kok benehe ora enek, tegese gak enek. Nafkahe sing diarep-arep ya gak enek. Kadang dijak petung kaya ta Mas, diwahi sing apik malah ngamuk. Dan niku bisane terus njaluk pegat. Mergo napa? Mergo jamilus sitri. Tutup sing bagus sing enten teng sampeyan pun mboten enten. Anane demen niku demen bungkuse ora demen isine. Mergo lek roh isine tenan wong niku wis ora enek sing belum kekancan. Ya ngoten niku. Lah nek Gusti Allah ngoten. Gusti Allah niku jelas tentang panjenengan niku Allah pirsa sak pirsa-pirsane, saestu jelas. Tapi panggah jenengan diparingi rezeki. Panggah Gusti Allah welas dhateng panjenengan. Senajan sampean dosa panggah dinteni kapan tobaté. Panggah disediani wong sing ngelingno. Panggah disediani ayat sing saged nuduhno. Niku sedaya keranten kemurahan, kemuliaan jasanipun bendoro Allah Subhanahu wa taala. Khairuman utahe bagus-baguse wong. Tasabu kang ngancani sapa sira ing man iku man wong ya telubu kang goleki sapa man ka ing sira oleh goleki man lali sayin ora krana suwiji-wiji yaudu kang bali apa sayin mingka sangka sira ilahi maring man
Wong ngancani sing paling apik niku goleki terus, jenenge kanca niku lek goleki terus. Tapi oleh goleki ora kok krana arep njaluk apa-apa saka sampean. Sing apa-apa niku mengke balike tenggene sing goleki. Jenenge wong lek ngarani kanca sing tenan iku ora kok kanca sing lek butuh tok mara. Lek ora butuh ora mara niku dudu kanca sing tenan. Lek kanca sing tenan iki goleki terus, ora mergo arep golek apa-apa, ora mergo arep oleh apa-apa. Wis pancen butuhe ketemu. Niku sahabat. Sahabat sejati. Mun angel nggih golek ngoten niku nggih. Wong sampean gelem mulih ngancani bojo teng omah niku mergo enek sing diarep-arep, enek sing dijaluk ngoten lho. Nek kira-kira sing dijaluk ora enek kepasi prei gak salat ngono ya wegah mulih ya. Gak mulih kerasan ning masjid jagongan sampai bengi-bengi. Mergo mulih sing diuli apa lho ngoten niku jawabe. Di sing diuli apa iku maknane mulya ritek sing tak golek ya ora, nek sing tak arep-arep gak. Padahal nek jenenge kanca tenan niku mbuh oleh napa-napa mbuh mboten oleh napa-napa tetep piyambake niku goleki. As-sahibu utawi kanca alal haqiqati ing atase sejatine kekancan iku huwa ya sahib iku man wong badala kang gelem nyerahno sapa man gelem nguwehaken sapa man maringaken ihsanahu ing jasa baike man ilaika maring sira. Kanca sejati itu adalah kanca yang selalu mau memberi kepada kamu. Memberi pun tidak sekedar memberi, tapi memilihkan yang terbaik untuk kamu. Iku jenenge kanca tenan. Ndek ngalah, aku ora butuh, kowe sing paling butuh nunggu wae. Aku cukup kene ae. Iku kanca tenan. Wa asbagholan nyampurnaaken sapa man kanca ni'amahu ing pira-pira kenikmatane man nyempurnaaken alaika ing atase sira. Dan itu tidak peduli. Wis gak peduli kowe gelem ngijoli apa gak ngijoli. Ora urus. Butuhe aku nguwahi awakmu. Soal kowe bales apa gak bales aku gak ngono. Iku kanca tenan. Mun ate pedhok kanca ngoten. Walam yamna upama enten niku biasane krana pancen napa melihat kesempurnaan sing enten teng sampeyan. Tegese piyambake mboten sempat ningali cacat sampeyan. Mergo pancen jol cilik sampeyan kanca gandeng pancen kelakuane sampeyan nggih apik. Niku piyambake gelem ngancani. Lah bangsa suatu ketika krana sampeyan jenenge wong lupa lalai alfa niku lak sifate wong moro-moro mbuh piye lan piye sampean pau pedhok ndeke sampean gak gelem wawuh gak gelem nyapa ngoten niku wis mulai wis berubah saiki dadi tak bangsa wis muni berubah biasane niku jenenge kanca niku lek duwe apa-apa sampean mesti nyiprat saiki blas ora nyiprat mergo dianggep berubah. Mungkin. Dan nek kanca sejati mboten, kanca sejati niku selalu memberi jasa kepada kamu. Selalu memberi kenikmatan yang terbaik untuk kamu. Bahkan walam yamna lan ora nyegah. Ora nyegah ing kancamu sing tenanan mau. Midzalika saking mengkono-mengkono. Mengkono-mengkono wae. Apa sing ora nyegah mabarang. Ya alamu kang ngerti sapa kancamu hu ing ma
rupane barang sing dingerteni, rupane min uyubika. Nyatane saking pira-pira cacat sira. Alati kang yakrohu kang sengit. Sapa man kancamu sing sejati mau sengit, ha ing cacat mau mingka saking sira. Dia jane ora seneng karo kelakuanmu. Dia sengit karo kelakuanmu. Tapi tetep kanca sampean iku weweh terus. Ora peduli itu. Wonge merengut apa gak merengut. Wonge maido apa gak maido. Pokoke sahabat tetep sahabat. Ngoten niku aman goleki mboten. Wala isalan ora ana. Apa zalika mengkono-mengkono kelakuane kanca sing model ngono kuwi. Ora ana iku illa maulaka kejaba bendoro sira. Ini ku Allah Subhanahu wa taala. Allah niku mboten butuh napa-napa. Krana saking ora butuhe sembarang kalir diweni sampean. Saestu niku padahal Allah niku pirsa lek sampean niku nglakoni kemaksiatan. Gusti Allah niku mboten remen nek kawulane maksiat niku mboten remen. Tapi panggah paring. Ora kok terus maksiat terus mara ambekane sampean dindek ngoten niku mboten. Lah nek kira-kira angger geding terus dindek peparinge ngono lah. Wis entek wong-wong niki nggih. Lah piye wong maksiat langsung mandek, maksiat langsung mandek. Lah ternyata mboten. Allah menepati janji, kadung ditakdir umure 90 tahun ya diparingno 90 tahun. Ya senajan 90 tahun wong maksiat terus. Lho niku sing saged ngoten niku namung Gusti Allah. Sapa liyane niku? Tak ngikutin. Wa khairu sahibin utahe bagus-baguse kanca laka kedue sira. Aidon halih malih iku man wong. Iktana kang merhatekno sapa man bika kelawan sira. Sampeyan repot sithik piyambake nulungi sampeyan. Iku sahib kanca sing paling bagus. Selalu memperhatikan ngertak-ngertakne piye saiki keadaane. Urung sampai sampean njaluk sumbangan ngono wis mara bantu sampean. Sampeyan arep gawe ngono wis. Ngono wis ngrekak-ngrekak anu ae kanggo. Soal teratak, soal sound system, soal kursi macam-macam wis aku sing ngurusi, sampeyan rasa mikir. Niku jenenge iktana. Iktana niku nemen-nemeni lah merhatekno. Nemen-nemeni lah merhatekno. Wa alfarolan ngalah. Alfaron niku ndhisikaken pemilihan kaing sira. Wa aroda lan selalu ngarepno sapa man kanca sahib mau kaing sira ngarepno min ghairi manfaatin tanpa golek manfaat ya nalu kang bakal merkoleh sapa man ha ing manfaat mingka saking sira. Terus goleki sampean kangen merhatekno sampean sampean lara ditunggoni sampean repot dibantu sampean tilem mriko sing melek njaga enten kanca sing wani nekat ben ngeten nggih lek kono lara ketek wis iso turu senggar-sengguri aku tak nyusul turu pisan lagi ngoten sampean duwe kanca di rumah sakit sampean nunggoni mesti ngoten ketek kan wis turu wis penak aku tak melok turu wis turu nggih nek tunggoni nggih apa ora enek manfaate tak tunggoni mesti ngitunge kok ya mboten enten pancen kok semua yang namanya orang berjanji mau berteman, orang berjanji mau bersaudara, orang berjanji mau bersahabat. Niku kira-kira banyak hal yang mengecewakan. Pasti dia akan mengurangi volume persahabatan. Nek perlu berbalik total asale dadi kanca dadi musuh. Mengkadang-kadang rebutan kepentingan. Biyen kanca
Krana sing kono ya nyalon lurah, kene nyalon lurah, ora sida ngonco kok. Musuhan. Niku kanca sejati lho. Nek kanca sejati niku goleki terus tanpa ada harapan manfaat apapun dari sampean. Niku jenenge kanca sampean. Walaisalan. Ora ana apa zalika mengkono-mengkono. Model kekancan sing ngono kuwi aidon halih malih ora ana iku illa maulaka kejaba mung bendara sih. Sak Gusti Allah maringi sampean urip niku Gusti Allah oleh napa? Mboten oleh napa-napa. Gusti Allah ngongkon sampean ibadah gelem salat. Niku kok Gusti Allah tambah pangerane, tambah pangkate bintang kuwi mboten. Gusti Allah pada Allah. Tidak bertambah apapun. Sampean niku jane mboten enten manfaate. Napa manfaate salat sampean niku napa? Betul enten sak jajal lho. Sampeyan kenang, sampeyan kok jengkang-jengking salat terus bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Manfaate unen-unen sampeyan bismillahirrahmanirrahim manfaate apa? Kanggo Allah. Sing manfaat lah malah sampeyan. Lho, sampeyan muni bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iku sing oleh manfaat Gusti Allah napa sampeyan? Gusti Allah menungso panggah menungso berarti menungso niku panggah diwehi ora tau wae umane ra duwe sing diwehne apa panjen ora duwe tapi ya wis ngono senajan sampean ora duwe Allah niku terus jaga sampean dijaga terus melenceng dielingno sajake kok minggo dikon sing kenceng. Setiap saat diingatkan. Niku. Mula lek kowe pengen golek kanca fatakhid. Mongko ngalapo sapa sira Gusti ing Gusti Allah ing maulaka. Ngalapo sahiban ing dadi kanca. Jenenge kanca niku kanca. Maksudnya niku selalu berdampingan. Mulane darane musahabah. Musahabah niku berdampingan. Wadak lan ninggalo sapa sira anasa ing menungso, ngejarno sapa sira anasa ing menungso. Janiban halih nedoh. Artinya jangan berharap apapun dari manusia. Jangan berharap apapun dari mergo manusia iku lek sampean arep-arep upama ketoke gelem nuruti karep lan pengarep-arep sampean iku mesti mburine bendol njaluk ijol aku gelem ngene tapi ya kudu ngene kowe niku wis wateke menungso kok nudono lek menungso niku kurang. Mulane nek sing kelong sithik kanggo sampeyan ketoke untuk kebaktian, untuk berjasa pada sampeyan. Ternyata itu enggak berjasa. Karena itu ada tuntutan di belakang. Nek ora keturutan tuntutan di belakang itu minimal grundel. Mudak sithik, tunda. Mudak neh musuhi. Resiko paling ringan niku sampean dianggit nganggo anggitan sing elek. Aku wis korban ya ana ya nek kono ora krasa-krasa. Ngoten tok. Ya senajan ora diomongne ning sampean. Nggih ta? Karena kono ngarep-ngarep sampean gak krasa-krasa. Mosok kowe ora ngerti. Sekolah buku aku sing nungkokno. Pasti kapan iku kowe SPP aku sing bayar. Kowe tau repot pengen mulih ra nek kancane tak kancane. Sembarang kali tak kurbano kanggo aku. Mosok kowe ora ngerti lah aku ngesir awakmu. Lho ngoten. Tibake. Lha niki ngoten. Tibake. Apa meneh nang rondo. Gayane takziah. Ora usah susah. Sing wis ya wis.
Kono wis penak, muga pancen bojomu kuwi wong saleh tenan. Sak rohku kuwi ora enek wong saleh kaya bojo. Tenan. Kono wis penak ning kono wis ana widodari, wis enek sing ngurus. Mbok urusana wis siji alam ngono ning alam kubur kowe ning dunya. Lah apa gunane kowe jentrung susah ngono kuwi apa? Pikir sing ijek ana iki lho. Gayane niku jan sembarang kalir dikokone guys. Ya ngono lho Mas aku ngene-ngene wis soal kuwi sama rasane. Soal anak sampean iku sing wis kelas 2 SMP, sing kuliah bareng sama rasane Bos. Wis tak kok kon telepon aku wae. Tak urusan. Kok enek wong kok apik men. Aja kesusu percaya ngoten. Di belakang itu ada manfaat dari kamu yang ingin digeraut oleh dia. Kok ketika dia ingin geraut manfaat tadi ternyata manfaat yang diharap-harap itu mbok delikno. Plak wis ora gelem sambang neh. Lho niku wong. Nggih pun umum to nggih ngoten niku. Tegese nyimpannya nggih wong. Ngopo meneh kok kanca mantu mbek maratuwa ya sering ngono. Wis manten anyar dilem-lem. Bangsane ngono wis ngono kecewa ngono wis. Upama ora langsung sampean dilokne ning arep sampean dhewe mesti dirasani karo tanggane. Aku jane ora patek cocok ambek mantuku sing sitok. Nek rumahku biyen ya kono ya luwih pinter, ketok ya pengalaman wong tau kuliah. Kudune lak ya ngerti repote wong tua ki apa. Mbok bantu sithik-sithik. Lah kok ora blas. Padahal nek biyen urung dadi mantuku ku ya kuliah bareng ku ya bareng-bareng mbek anakku aku sing nyangoni. Lah saiki bangsa dadi mantuku iku lho. Aku saiki kangelan ngramut adine. Tak jaluki tulung tak kon nyumbang SPP-ne adine 2 wulan ngono ya ora metu blas. Oh, jadi biyen olehmu ngepek mantu ki ana pengarep-arep. Wong gelem berbuat apik itu di belakangnya mesti ada pengarep-arep. Niku nek ora napa padha-padha wong niku mengenal belajar keparek dumateng Allah Subhanahu wa taala. Tapi lek wong sing dasare pengin keparek karo Allah mboten. Ya mbake mboten ngarep-arep sampeyan wis seru lek sampean ra duwe. Tak arep-arep iki apa. Wong anak tak didik iki bakale anakku iki bakale gedhe. So lek gedhe lek wis mikir wis pinter duwe bojo duwe anak ya sibuk ngurusi bojone ngurusi anak. Aku gak arep-arep. Aku mung ndongakne tetep tak ndongakne muga-muga anakku dadi wong sing saleh. Soal kangelanku didik anak sampai saleh kuwi sing ngopahi dudu anak. Tetep Gusti Allah dhewe sing ngurusi. Wis nek ngoten mengke sampean mboten kecewa. Sampeyan yakin kalih Allah, insyaallah keyakinan sampean niku mengke sing dadekno tentreme ati. Keyakinan iki mangke sing badhe dibahas. Lau asraqa iki terus dawuh Syekh Ibnu Athaillah. Lau asraqa laka nurul yakin la ra'aital akhirata aqraba ilaika min antarhala ilaiha. Wa la ra'aita mahasinat dunya qad zaharat kisfatul fana'i alaiha. Lau asraqa lamun wis memancar wis padhang laka kedue sira apa nurul yakini cahaya keyakinan. Lek pancen cahaya keyakinan imanmu kuwi bener-bener wis madangi atimu, la ra'aita mongko yekti bisa ningali sapa sira al akhirat ing akhirat. Rumus. Lek sampean yakin iman keyakinan niku bener-bener wis padhang, wis memancar.
Mesti kowe iso ndelok akhirat, mbok delok akroba ingkang luwih parek ilai kamaring sira. Min antar halat tinimbang saking yen to budal sapa sira ilai kamaring akhirat. Nek sampean yakin tenan atine padhang krana keyakinan. Sampean delok akhirat niku pun nyedhek ning sampean sadurunge sampean budal teng akhirat. Mila to iki, aja takok mila to iki, ya monggo to diangen-angen. Yakin. Sampeyan yakin lek benjing sarapan. Sampeyan yakin lek benjing tesih urip. Lan sampeyan yakin lek benjing sarapan. Sarapan itu dereng sampean lakoni. Sarapan sesuk niku lak dereng dilakoni to wong sakniki tesih dalu. Nggih. Loh, tapi krana yakin lek sesuk sarapan. Yakin lho sesuk sarapan. Niku ruwete arep sarapan sesuk niku sakniki wis teko dhisik wis sampean pikir. Nggih ta? Ruwete sarapan, bingung nyiapno sarapan niku wis teko sakniki. Senajan tumandange sarapan sampean urung budal rono. Lho, niku sakjane alami. Alami niku angger wong ya ngono aja. Nek sampean kok pas lali lek sesuk arep sarapan. Lali ora kepikir lek sesuk arep sarapan. Mergo mungkin sibuk napa blas mboten mikir sesuk arep sarapan apa ora. Niku urusan ruwete sarapan sing sesuk niku nggih mboten teko sak. Lho, sing siji jenengan dadi wong tani. Sing siji jenengan dadi wong bakul teng pasar. Lho niku mengke persiapane beda. Mergo jenis keyakinane beda. Jenengan sing dadi wong tani, wis bar tandur, wis bar matun, yakin nek sampean arepane. Lha yakin lah arepane. Sampeyan sing dadi wong tani urung marani panen dereng to wong umpamane tandure agek 2 wulan ya. Kira-kira panene sesuk Agustus iki sik Juni ngoten. Lah dereng ta? Dereng budal panen ta? Tegese sampean iku dereng marani panen iku durung diparani. Tapi keyakinan sampean sing mantep lek sampean panen niku pun saged merintah sampeyan. Panenan niku lho wis saiki wis mara rene. Mara teng yakin sampeyan niku terus sampeyan diperintah kowe golek glangsing. Sampeyan terus budal golek glangsing. Kowe ndang ngomong ning gone tanggamu sing duwe latar rombo. Mergo kowe lek panen latarmu gak cukup nunut latare kono. Diperintah sakniki wis budal. Berarti lah panenane wis teko dhisik sak niki. Mergo wis yakin. Yakin. Ibu, Bu, sing rada sepuh niku lak nate mutra jenengan. Nggih. Wong meteng agek 3 wulan, 4 wulan. Yakin lah arep babaran. Babarane niku wis diparani napa dereng? Dereng, wis urung 4 wulan. Tapi krana yakin babaran niku teko, maka keyakinan babaran teko niku iso nekakno babaran. Kaya-kaya babaran sing isih kurang 5 wulan niku pun teko dhisik sakniki. Sampeyane urung marani ning babarane wis marani sampeyan ngoten lho. Babarane wis marani sampeyan, jur sampean diperintah karo babaran niku mau. Babaran itu terus muni ning sampean. Ngomongi sampean. Yu golek apa-apa. Sampeyan yo budal. Yu siap-siap golek talek, yo budal. Yu siap-siap tuku wedak, budal. Yu siap-siap. Berarti lak wis teko. Lek gak teko mosok iso merintah sampean. Wong nyatane sampean diperintah. Yo budal. Coba lek sampean ora yakin.
Nek gak yakin arep babaran. Mergo pancen ora pengen babaran. Ngombe jamu sing panas-panas ben ora sida meteng. Mboten mungkin sampean gelem golek popok ta. Dadi ta? Nek sampean yakin akhirat. Iman tenan tengene akhirat. Yakin tenan. Sampean urung mara ning akhirat, wong iso manggon ning donya lah urung mara teng akhirat. Niku sing teko malah akhirate nekani sampeyan, ngoten lho Mas. Akhirate sing mara ning sampeyan, jur sampean kaya-kaya karo akhirat mang sampean diomongi. Aku arep teko lho, Kang. Kowe salah to. Oh iya aku tak salah. Lho niku lek yakin, nek ora patek yakin ya. Alah, wis dialah dhisik. Akhirate mboten teko. Paham ya? Nggih. Jane ngeten iki mboten kok sesuatu sing ngono wong yakin ngono ya. Ora ngono. Kuwi alami kok. Bae sing contone mubakulan kok. Sampeyan yakin lek sesuk kuwi arep ketemu langganane. Yakin. Nah, mongko pangerane langganane wis ngomong. Anu lho yo aku pesen. Aku pesen. Anu gawakno kangkung sing seger-seger. Niku sampeyan urung pethuk wonge. Wong pethuke cek sesuk nggih teng pasar. Tapi perintahe wonge niku sampean lakoni sakniki. Akhirate niku sik suwe, sing ngenteni bar mati. Tapi hal-hal sing berhubungan karo akhirat mesti sampean lakoni saiki. Lan kaya-kaya akhirat iku wis teka sakniki. Nyata-nyata akhirat iku teka. Wajar nggih sakjane ngoten niku wajar kok maksude mboten aneh sakjane ngoten lho. Cuma nek diomongno yakin akhirat ngono kaya barang angel jane biasa. Arek ngelih bentuk. Ngelih bentuk. Wala ra'aita. Niki efeke wong yakin malih. Wala ra'aita lan yaktine ningali sapa sira. Mahasinat dunya ing pira-pira kebagusan ing dunya. Iku qad zaharat. Teman-teman wis tampil. Apa sing tampil? Kisfatul fanai, kerusakan sing dadekno sureme donya. Alaya ing atase mahasinat dunya. Jadi lek wong niku yakin tenan, iman keyakinane wis memancar teng ati tenan. Ya ning donya iki ya ndelok keindahan dunia itu delok. Wong mangan enak. Wong nyawang wong wedok ayu nyenengno. Ngrungokno lagu-lagu kuwi iso ngibur ati nyenengno. Tapi lek ndelok niku mboten jelas. Ming sekilas mergo ternyata dunia ini tampil dengan kesuramannya. Lapa kok surem? Mergo wis arep rusak. Sampeyan urung nyata ndelok rusake. Nek wis yakin barang niku arep rusak, niku gambaran rusake wis teko dhisik. Rusake urung teko, amohe urung teko. Tapi gambaran akibate amoh niku wis teko dhisik. Gitu. Senajan penampilane niku apik, wong gilap rupane cerah. Tapi nek sampean yakin kain iki bluduk. Bluduke dereng teko. Wong isih ning toko, bluduke wis teko. Isih teng toko, kaine iki isih teng toko. Urung bluduk. Tapi sampean wis yakin lek kain iki engko diumbah sepisan bluduk, urung nglinting. Niku mengkilat kaya apa kain niku, menceret mencorong kaya apa bagi sampeyan wis bluduk.
Krana niku mesti sampean moh tuku. Yakin lek arep budhak moh tuku. Nah, monggo sakniki didelok. Sampean wis yakin apa durung? Lah niku rumuse niki, rumuse. Nah, akhirate niku bagi sampean wis mara ta durung? Niku siji ping pindho nalika donya niki tampil dengan kebaikannya. Sampeyan melihat penampilan dunia ini semakin cerah apa semakin suram? Artinya dunia ini membawa harapan apa tidak bagi sampeyan? Kalau sampeyan masih menganggap dunia ini membawa harapan dan sampeyan melihat bahwa dunia ini memang indah dan membawa harapan untuk indah, sama sekali tidak ada kesuraman dunia. Mergo ming dunia niku ngiming-ngiming sampean dengan segala kenikmatannya. Nah isih niku sing dadi pertimbangan sampean. Minimal sampean berkurang keyakinannya. Atau dengan kata lain, iman sampean niku murub tapi ketutup. Murub tapi ketutup. Kaya urupe lampu ning jerone setum nika, setume anges tok napa angus tok. Mubeng ireng kabeh jane ya murub tapi wong langes tok. Dadi ya malah ora iso dienggo delok apa-apa. Ora iso dienggo delok. Sajane nggih biasa. Kami ngene iki. Dadi contoh malih ngeten nek digene contoh liya. Biar sampean tahu amprah ngridit sepeda motor. Pamane ngoten, ngridit sepeda motor. Terus janjine ning perjanjian kredit niku pokoke setiap tanggal 25 sampean ngangsur. Setiap tanggal 25 sampean ngangsur. Mergo perjanjiane uang muka sakmene persen, terus kredit per bulan sakmene 100.000. Lah niku sama lah dadi yakin. Setiap tanggal 25 sampean ngangsur, ngoten ta? Nah. Sing perjanjian kono nggih enten tulisane, ayat perjanjian ini enten. Kalau pada tanggal 25 tidak ada setoran angsuran dari pihak kedua yang ngeridit, maka dari pihak dealer akan datang mengutus seseorang untuk nagih. Ngono ta? Lho. Moro-moro tenan. Delalah bulan pertama saged ngangsur, kedua saged. Mbuh perkara apa bangsa bulan ke-6. Wis tanggal 20 sampean mboten iso ngangsur. Sampean kan yakin. Yakin lek iki engko arep enek sing nagih. Nggih ta? Yakin ta? Yakin lek iki engko arep enek sing nagih. Wong iki wis kliwat tanggal 20. Ki aku nyatane ya ora setor angsuran. Iki engko mesti enek sing nagih. Yakin, krana yakin. Niku kaya-kaya tagihan niku wis mara. Nggih. Tagihan wis mara. Niku mengke tenang. Sing kongko dealer niku mara. Wonge ganteng. Sepatunan mengkilat, klambine dilebokne napa praktis. Celanane setrikan. Nganggo dasi saya nek kepleke. Tanda pengenal perusahaan ini niku. Wonge sopan, jan sopan. Terus sepeda motor mudhun dijagakno. Assalamualaikum. Mesem. Permisi, Bu. Wong mesem niku apik napa elek? Sae. Assalamualaikum niku sae napa awon? Sae. Itu jelas penampilan yang bagus. Tapi bagi sampeyan sing arep ditagih, krana sampean yakin wong iki arep nagih, senajan surat tagihan sik dilebokne teng jero map, durung metu surat tagihane urung metu, tapi sampean wis yakin
lek wong iki arep nagih. Ulu salam ritek, mesmo ritek, munio permisi ritek, mesem permisi ulu salam bagi sampean iku surem. Surem tenan jan. Ora penting, mesem-mesem apa gunane wong bar iki kowe pandharep nagih ae lho ngoten. Saestu penampilan yang baik karena sampean yakin bahwa penampilan itu nanti akan diungkurno, setelah itu yang muncul adalah tagihannya. Yakin bahwa ada tagihan. Maka bagi sampean salam sing apik, permisi sing apik, mesam-mesem guyang-guyu nuwun sewu Bu. Muni nuwun sewu barang ngono bagi sampean kesopanan itu tidak berarti. Lha nggih lho. Karena wis masuk keyakinan bahwa arep nagih wis kadung masuk di situ. Nah, niki wong yakin. Wong niku lek yakin ngoten. Wis to Mas yo prawane ayu mesam-mesem. Tapi sampean yakin ayu lan mesam-mesem sing saiki ning ngarep iki senajan saiki mesam-mesem iki sok ning akhirat dadi kala jengking. Sampean ndelok meseme iku wis ora tertarik. Surem. Lha nggih niku lah wajar, perkara ngoten iki sakjane wajar. Sampeyan kok yakin lek wong sing ngarep sampeyan jane musuh sampeyan. Ngelemori tek sampeyan gak ngrungokno pengalem. Alah, iku lak padhe akeh wong muni ngono ya mesti ngoten. Penampilan kebaikan itu akan tampil dan nampak jelas bagi sampeyan bahwa penampilan baiknya itu kena grahana, kisfatul fana itu. Ya tampil tapi growok kena grahana. Napa grahanane niku? Nggih, sing nyusahno sampean. Dan dunya niki tampil apik ritek pasti punya efek menyengsarakan. Bagi wong sing yakin lek dunya niki bawa efek menyengsarakan, dipapari penake dunya macam-macam dunya. Sepeda motor apik nyenengno, mobil apik nyenengno, omah apik nyenengno, sembarang apik nyenengno. Tapi bagi wong sing yakin ning wau, alah kowe saiki tampil nyenengno ritek, bar iki kowe nagih bensin, kowe engko nagih oli, kowe engko nagih macam-macam. Mesti growok. Karena matane dadi growok. Saged ditampi nggih. Nggih ngoten niku. Mulane yakin niku penting. Yakin itu menentukan langkah seseorang. Yakin itu bisa menentukan sikap seseorang. Nah itu niku sampean kok ora yakin. Wegah budal ning pasar. Anane sampean gelem budal ning pasar, mergo sing muncul dhisik dhewe teng ati sampean yakin aku engko ning pasar oleh batri. Kok sampean ora yakin ya wegah mara ning pasar. Lho, sampean kok yakin tenan karo akhirat. Wo, semangat. Mesti semangat. Mbah niku yakin lek sok putune arep macane Fatihah. Sok putune arep hadiah Fatihah ning gone mbae. Niku sakniki upama putu niku ngriwuki mbae ora lara ati. Mergo sing ketok duduk leh nyengsarakno putu ning gone mbae, tapi sing ketok keyakinane mbae putu iku sok ben sing arep njunjung jenengku. Putu kuwi sok ben sing arep macakno Fatihah aku. Mergo lek bapake wis jelas wali-wali daya. Tapi lek sing mbah nggih ta? Apa ina wa ummahatina wa ajdadina lho katut. Padahal aku gak melok kangelan didik, gak melok kangelan ngramut wong iku anake anakku, dudu anakku dhewe. Tapi kan aku kok katut wajadatina wa ajdadina wa katut mbae. Mulane sampean yakin ngono kuwi nyawang putu tok marmera karo padahal putune urung maca Fatihah kuwi iso nangis. Ya niku bungae wis teko dhisik senajan Fatihah putu dereng
diparani. Yo ngoten niku jenenge harapan. Wong niku lek enggak ada harapan dan harapan itu naik menjadi keyakinan dan itu positif. Maka sesuatu yang positif sing arep teko niku. Padahal durung teko sing arep teko niku tibake wis teko dhisik. Nggih niku pun hebate Gusti Allah gawe angen-angene manungsa ngoten. Angen-angene manungsa niku karo Gusti Allah niku saged menarik mempercepat sesuatu yang mestinya sangat lambat oleh angen-angen manusia bisa seketika itu didatangkan. Nggih. Saged. Lah dadi nganten sesuk Rejeb. Tapi lah 7 dina saiki niku bungae wis teko saiki. Dadi nganten sesuk Rejeb bungae niku setiap kali muncul eling sok arep dadi nganten bungane. Eling nek bungane. Dadi luwih seneng bungae sadurunge dadi nganten katimbang tekon doto dadi nganten tenan tibae dadi nganten saumu era karuan kesel salaman karo tamu isih penak nalika urung dadi nganten mergo nalika urung dadi manten iku sing digawa keyakinan tentang arep dadi nganten. Maksud niku mengke sing yakin tenan niku sampai guyune iku wis latihan guyu dadi nganten. Gayane latihane itu latihan kobil tu ngono dulu muni kobil tu mergo arep dadi nganten niku masyaallah luar biasa sing jenenge menungso nah menungso niku nggih urusane menungso niku tibake tergantung keyakinan sampean yakin apa nggih niku sing kecil sampean tandang lek Rasulullah contoh sing dibeto Rasulullah keyakinan itu hanya kepada Allah dan hari akhir. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullah wal yaumal akhir. Mulane Kanjeng Nabi lek nyontoni nggih ngoten. Wis to sapa wonge sing sedekah mesti arep oleh piwales. Lebih wales niku lho jenenge perkara sing arep teka teng akhirat. Tapi krana wis diyakini sedekah ya sregep dilakoni. Tapi lek ora yakin oleh apa aku lho ngoten. Nah, kata contoh-contoh nggih, contoh-contoh sing kula panjenengan nglampahi. Kula panjenengan ngalami kaya wong nagih ngoten niku. Wong nagih penampilane apik. Tapi kalau sampean yakin nek arep elek, sampean wis ora ndelok apike. Ya senajan penampilannya putu saiki ku ngrepotno, tapi kalau sampean yakin nek putu kosok menakno, kerepotan sing sakniki niku sampean anggap gak ana. Ngoten. Sampean yakin lek panen engko penak. Kerepotane tandur, kerepotane matun, kerepotane macul niku mboten sampean rengket. Sampeyan yakin nek sampean sok ning akhirat oleh swarga, oleh ganjaran, oleh penghormatan saka Allah. Saiki kangelane ning donya ngibadah niku bagi sampean gak berarti apa-apa. Kecil soal gitu aja kok. Tuh kan ngoten. Soal gitu aja kok repot. Tapi lek sampean anggap sesuatu yang sekarang yang sarakno itu memang sengsara tenan. Dan sama tidak yakin kalau kesengsaraan yang sekarang itu nanti tidak membawa hasil, maka sengsara sedikit pun sama dengan Rasulullah ora barbar. Niku rumus psikologine wong sing duwe iman. Patokan kejiwaane wong sing iman lan yakin niku mesti. Mulane lek teng ayate nika teng surat Al-Baqarah dibaleni ping 7. Wabil akhirati hum yuqinun ulaika ala hudam mir rabbihim wa ulaika humul muflihun. Nek cara kula sing nyusun kan mboten ngoten. Ulaika ala hudam mir rabbihim wal muflihun. Ngono wis bar. Ora usah dibaleni ping pindho ulaika ping pindho kula apa. Niku nuduhne lek
kebungahan sing ditampa wong sing yakin yukinun niku mesti ping pindho. Ning dunyane wis bungah. Mergo akhirate kebungane akhirat wis teko. Lan bolak-balik teko ning ora pisan pindho anggere kelingan, aku sampeyan ketemu Kanjeng Nabi. Wis maca selawat mesti aku sampeyan ketemu Kanjeng sawendang ngoten. Ketemu nek sawendang maneh. Cuk ketemune nek luwih seneng maneh. Lha niku wong sing mulai kalah Hudam Rabim dapat petunjuk. Petunjuk niku rumus, sinyal, tanda-tanda, kwitansi. Wong iki nyekel kwitansi tok kan kaya wis iso nagih sapa-sapa ta. Barange urung teko sampean nyekel kwitansi lho kaya nyekel barange. Nggih ngoten. Iki sampean age nyekel salate tok niku lho. Kaya swargane wis ketok. Padahal ya urung. Nek jere ngoten ya berarti ya urung patek yakin. Karek malik ngoten mawon. Kok ijek getol ngurusi dunya, ngarep-ngarep dunya, ora ngarep-arep akhirat, ya berarti urung patek yakin. Mugi kula panjenengan sedaya pun paringi manah ingkang saestu-estu yakin kados ingkang didhawuhaken menika. Monggo kita tutupkan itu sesarengan Al-Fatihah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka an sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.